Sarame ngajak
diaturi wonten langgam Lelo Ledeng Sinar Syaka Arkana ST Audio yo monggo. Kandanya tambah kursi neh Mas. Kandani kula sing ngguri ora. Nanti ora kamot kok ya. Kandani kok Mas Sam. Piyayi kene iku para tangga teparo ning yo karek sing di omah ngono iku kok Mak ya. Nek sing di omah ora sumeh, ora prigel gemati. Ngono ku ya, heeh ya Mas ya. Ora ler-leran ngono kowe. Nek iki gembrubul kaya tawon uleng-ulengan. Padahal iku le manajere rawuh Mas. Kaji Emen. Sing ndi? Lah menika ingkang ngajeng. Oh, Mas Emen, Pak Emen ya, oke, si Jos. Hormat nek kaya anu. Iya, kaya komandan upacara. Iya. Iku anake kan kancane anakku. Lho, ke ndi anak lho Mas, jare ra ndek bojo lho awakmu. Kalau tek ke watu. Jarene kowe duda ora ndek bojo. Iya, lha ngono lah. Ngono ora usah dinekno. Alah. Isin lah ngono. Lah pantes kok modelem ngono tinggal bojo malah Mas. Lho. Lah kok isor apa? Heh, modelem ora kuatan kok. Kebangetan ngisoranku biyen. Tak selendang panik
wong. Kowe ku yo ngono ngerjane gondes iku kok Lah, sak nek- akeh. nek- Lek ngetutno dirimu iku nganti enak ngene. Bayarane mberah nggo ngopo? Ngono. Lho lek cuma Menawi badhe ngersake nembang kasemanggaken sinareng saka Arkana. Luwih becik patenono dipinjung rubuh, Mas. Hah, pinu. Iku lho Mas. Lah iya lambemu iki silai lho. Kok ngapa? Ngincipi setrume es teh. Lambene Dewi Ardia. Aja iku mau wis bar dinggo ngincipi kok ketara ngono, Mas. Gosong. Lah gosong iku ancen citakane mau Oh, ngono. oh tak kira pokoknya ngincipi setrum iku Yo mau. citakane kokonone ancen ngono. Ara ya de ala ala baring-baring dhewe ala baring-baring dhewe baring-baring dhewe ala baring-baring dhewe. Fitnah. Mau nek tak kudang virus corona ngene iki arep basmi sing model ngono-ngono kuwi dibasmi. Nek tak kudang baring-baring mau he, Mas. Cara didaur ulang ngono lho. Kok kaya plastik iki lho kowe iki. Apa mbok daur ulang iki lho. Urip ana kutha gedhe bakal
sedaya kemawon. Kang badhe ngersake kondur, Nggih. terus kondur. Matur suwun sangat rawuhipun. Nggih. Terima kasih untuk doanya buat putra Dikitan. Dik jagat. Nggih. Ya. Donga pangestu saya ketombar barokah tumrap putra. Amin, amin, amin. Ya, acut. Urip ana kutha gedhe kowe patutake masa isine apa bae senajan sesidemah bakal kasembatan. Setunggal tembang wonten sesideman, delik-delikan Ngono, jenenge Mas. iya, niku lek wanti ngono. Wih, Saji seswa bones
nembe lho ya. Lho iso Mas. Iso. Apa ora keselak? Maksudnya karo glegekan ngono. Oh, tak ya. Anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku Oh, cocok iki. Iki sing ditetakake Dek sinten lho, Mas? Mas Daniel. Mas Daniel ora pareng nangis. Daniel Wis mari ya, Mas. Jagat Senja Nugraha. Oh, Dek Jagat ngono ya, Mas, malah apik ya. Ya apik iki. Daniel. Lahire wektu sore. Nggih, muga enggal saras dados putra ingkang migunani tumrap agama nusa lan bangsa nggih, Mas. Yo keluargane. Nggih, komplit menika nggih. Nggih. Pokoke donga sing apik-apik lah. Sing apik-apik. Nah, ya ditebihake saking balak. Wong saiki usume ya anjen kaya balak ngono kuwi. Jenengan nek saiki padha kan ana virus corona ngono kuwi. Oh iya, Mas. Nek digedhekno, di teleskop terus digedhekno. Heeh. Kira ora rupane ya. Ora roh aku. Ingeti Dewardi dhisik. Iki Heeh. persis ngene iki, Mas. Iya, wis pokoke 11 12 lah. Aja ngono lho, iki tak nggo tuwa-tuwanan, Mas. Ya ora apa-apa ngono. Ya. Maraming atiku Aku seneng sing duwe, Dek. Kompak. Nek ra dawa ra pino. Iki lho kabel. Kemine ra ono sing. Iya nih. Atuh bapakmu kaya iku sifatmu yen masalahmu mesti kono nuswara
Ora apa-apa ancen tak gawe ngono. Aku lah ya tak gawe ngono. Kok bareng kok terus. MC-ne terus ketenteman lho wayah senggak. Balik maju neh. Nakoni kono anak buah iki lho ben sekira. Iya ya sekali-kali ngono barang lho, Mas. Asma. Marame ngati. Ngunjuk riyen Mas monggo walah. Pripun raosipun Mas? Bleger, Dik. Iya. Iya. Anu kelegen apa ora Mas? Mboten. Oh mboten pas nggih, cukupan. Kopi gunung ungkal kene pancen ngene iki. Oh, kulino. Oh iya. Lah wong lagi linggih sediluk menen kabeh dik moyo ngadeg Iya. terus ngono kok. Ketoke kowe iki kok ora kuat ngadeg suwe lho, Mas. Rasakno linggih barang wit mau kejog jumblek kok ya ngadeg. Ketoke detek piadegem iki ketok ya gedhe dhuwur ndek seh kok. Maksudnya iki sepatune iki lho. Sepatune hake wis rada anu pendeng dadine ndek seh. Adah tenang bapakku. Gayai kewajibanku. Mesti konten nuswantara syukur Ayun minggahipun wonten apa niki? Putra Nuswantara. Putra Nuswantara Ndes Gondes. Saiki takok. Takon. Lah aja dudohi. Walah, Len WA ku Twitter ya WA.